Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jamaah. Alhamdulillah. Sehat, Bu? Seger waras nggih? Sehat nggih? Panjang umur nggih? Sehat nggih? Panjang umur. Mas Yudo ganteng napa elek? Seoke gak jelas iki ketoke. Isan kas jajal. Mas Yudo ganteng napa elek? Sing daerah kono nek karo aku tanah men sak senti. Sentimen we karo aku tapi nek kene lu ngiwangi mesti. Mas Yudo ganteng napa elek? Elek-elek ngene mbake sing rambutnya disemir wi nyawang lambeku klametan. Ngincipi papiye? Ha. Modelmu no kok isa. Alhamdulillah lho ki awak dhek ngomongnya tole 750 tok meneng ae. Lho urung wayahe omong kok omong bareng ya kleru. Aturke salam. Salam se. Salam bocah awake ireng diwedhake putih malah ketok kelawu. Wijane rupa apa galengan? Wingenyek kuwi. Lah nek aku lho wedaan tipis-tipis putih nek sawang saka kono kita sumunar awake putih sapa ya kek oh Mas Yudo kok ganteng men ta ya. Wingenyek bareng kowe. Iku wedakmu lho nganggo wedak apa? Lho. Kowe ra ngerti apa? Iki wedak sponsor TV. Apa? Wajah hitam jadi putih. Apa kuwi? Pon. Wedak sponsor TV. Wajah hitam jadi putih. Apa jenenge? Pon. Lah kok gak putih? Iki kliwon. Wedak ngalih pasarane. Oh, sak-sake. Salam. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti. Bocah rupane kaya kijing ngono kok iso. Mas, ha? Ana wong dawuh kae. Bacalah satu ayat kalaupun itu penting. Dawuh apa ora? Ya ya, Mas. Apa ae? Diawiti nganti bismillah ngono. Ora Mas bismillah pisan iki. Sik ta. Yeah. Saurunge kowe salam. Mas-mase lungguh wanteng. Yeah. Bapake enek sing ngerokok, enek sing udut, sitok sing kurang ajar. Apa? Kalau ngemiki anake kledelokan kae. Lho. Le, nek wis wareg genti pake le. Ora mangsane kok kurang ajar batinku tak ingeti kok leh tuwenang e bahan mik ta kuwi. Ngono ki sir. Niku lanang napa wedak? Wedok, alah gampang sape-sapeane. Piye? Bayek wedok umur 3 tahun golek nondok tembian suwuk ngene dukun mulih gak gelem mikbuke. Mesthi wis. Tapi nek bayek lanang sak umur-umuranku barang niki jek gamas ae. Arumahan saku tarawe. Lah tapi we ya kudu ngerti lho. Piye? Apa bedane air susu ibu karo susu kaleng? Loh, nek susu kaleng jelas buatan pabrik, nek susu ibu jelas ASI. Ah, umum. Loh, kok iso umum? Bedane susu ibu karo susu kaleng. Nek susu kaleng, nek susu kaleng ning kalenge nek tulisane apa? Susu kental manis. Lah nek susu ibu? Susu kental kentul dadi kuat. Kowe iki anak cah cilik-cilik oke omonganmu. Bah kental kentul bah ora iki ora karek sing duwe nggone mbokku malah gedamber jare. Ayo, salam. Salam ya. Wek ngapi? Wek nyapa to wingi cang-cing ning kono e? Benekno son. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ih, kok iso. Piye? Iki salammu ki lho piye salammu? Kowe iki rungono to nek wong salam iki? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik, Mas. Kowe iki salam mbok jawab dhewe iki lho. Lho, bocah nek ngajine ora ngadoh ya ngono kuwi. Lah kok iso?
Wong ngucap salam kuwi entuk pahala apa ora? Entuk pahala. Wong jawab salam kuwi entuk pahala apa ora? Entuk pahala. Apa ora seneng nek bengi iki aku entuk pahala dobel? Aku pengen entuk pahala sak akeh-akehe, mulo bengi tak cicil loro. Ngene iki konangan malaikat ya ditulis lho kowe. Tulis piye? Kocluk. Wong salam kok dijawab dhewe, kenalan jenengmu sapa? Bapak. Aduh, bocah kok iso. Sapa kenalan lho sapa? Jenengmu lho sapa? Lho. Dagelan kok kenalan ingah-ingih ngono kuwi lho. Dagelan iki paling tidak kenalan gawe lagu. Loh. Misalkan kaya aku, nami kula nggih Mas Yudo saking Ngawi niku omah kula. Sowan mriki nderek ndonga makmut sugih sedaya warga ngilon tak dongakno panjang yuswa. Ngono kuwi. Iya enak. Kudu nganggo lagu. Kula niki cakem bleh asli. Awakku lemu kakean gizi. Asik. Yen aku nesu bojoku wedi dicandak dirangkul terus dimiki. Alah. Tuweke samono jemik lho iki kok iso. Gerakmu samono iso jemik. Lho, aku ki biasane dimik langsung bubuk ngono. Oh, samono jemik lho. Mangkok semang-semang kudu takok. Plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok. Aja ndodok bu. Aja ndodok. Engko nek ndodok dileboni kodok. Cengengesan yang ngono kuwi. Lah piye kok iso tebu digiling dadi gula. Bojo ayu paling nyenengno tangga. Bojo elek bleh diopeni. Nek wis tuwek ayo dipateni. Alah. Ngono kuwi jenenge apa? Lah wis tuwek ya arti kapakno lho. Di hadapan warga desa ngelon. Ngelon. Jenenge apa? Ngilon. Metame jabang bayi wadahe ra umum dalane kaya obat nyamuk. Kok iso kaya obat nyamuk? Munggah mudun anjur juweru ngono. Jan iso kaya ngliwati jembatan Shiratal Mustaqim. Lah mau tapi nek kok kene rame lho. Ladang desane kaya kene enek. Tapi maju. Maju. Pak lurahe Pak Heri kok. Kenal kabeh aku. Ini awakku pegel-pegel pijet ning kono aku. Ngene sapa? Mbah Saijah. Kok apal to iki? Apal kene. Weruh wing nguri kono. Apa? Enek kali. Juru kuncine sapa? Juru kunci sapa? Mbah Kayat. Cerohai lho. Ngerti aku. Dukun bayi weruh jenenge sapa? Dukun bayi Amin, Mbah Amin. Sing masak ning kono jenenge sapa? Sapa? Mak Sinah. Lah. Mak Sinah. Rawone kasinen. Ora ngono sejene ngono pedese ra umum. Rasane kaya apa? Koremason. Nyuguhi awake dhewe ya pinter e. Pinter piye? Disuguhi apa ki rawon. Krupuke digawe ombo-ombo. Lah sebab e? Nggo nutupi wae sing cilik-cilik mau dadi. Tak gandane. Aku kisinan. Lah ngapa kok kisinan? Lah nang lodong mau ya cepakane ana rangginan krupuk. Mesthi wis iso ndek bodho to. Lah kok enek putih-putih ning jero lodong. Bunder-bunder ngono. Tak pangan tak kira ki ra ya apa ki kacang atum. Lah tibake kapur barus. Lambemu lambe bosok tapi aku ora apa-apa. Luar biasa neng kene. Wah, sambutan awakmu iso sambutan apa ora? Sambutan ya tetep iso. Lah iya jajal nek sambutan piye? Bapak-bapak, bapakmu akeh men anak arisan ta we? Ibu-ibu. Ibumu akeh nek ngemik gating gerandul ngono. Wong. Lah piye to wong sambutan ya pertama te bapak-bapak dan ibu-ibu. Kuwi ora praktis. Sing cedak krungu, sing adoh apa krungu? Penonton sakmene kae lho deloken lho. Lah kowe kaya iso kok. Ya kecil, kowe muni yo, Tang. Ya. Nah, Nang. Ini ya kecil, bapak-bapak. Bapak-bapak. Oh ya. Bapak-bapak. Apa kuwi? Brengos, goblokmu. Bapake brengos. Ibu-ibu. Lho, apa kuwi? Iso ibu-ibu sing ngene lho. Rasah mbok takokne pusate ning kene. Selamat datang. Silakan duduk. Ngono. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk.
Iso pra? Iso nek ngono. Oh alah. Siap lo ya. Ya ya. Bapak-bapak. Aduh aduh. Ya Allah Gusti. Piye? Aduh, bapak kok kene iki lho. Iki senengane bapak-bapak ya iki. Bapak-bapak rene iki boso. Bapak kene lho Mas, wong gendeng ngono. Ya. Bapak-bapak. Ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Asik. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Ibu-ibu, bapak-bapak, selamat datang. Silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Hei, cepat dulu, aku yang bingung. Bapak-bapak, nyapa? Wah, aku sudah kayak pusatnya kena menurut kau ibu, mesti aku ngomong-ngomong ini. Kecepetan, tak? Kecepetan. Lah kowe ora pinter kok. Kowe apa ya iso? Lah aku cepet ya iso. Iso kene. Oke. Lah cerdas padane kowe. Rasane dadi gak iso. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. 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 Ya ampun Yudho. Nyapa? Lah kok iso mur cengil-cengil tok esih. Lah iki wis komplit lho. Komplit piye? Bapak-bapak. Ibu-ibu. Selamat datang. Silakan duduk. Lah dalah. Jangkre. Lah kok tak wektu malah ketuwil ngono lho. Wong ora cerdas kok kowe mulane dadi wong sing pinter. Lah nek pengalamanmu karo pengalamanku ya adoh ta, Mas. Pengalamanmu apa? Kowe paling tanggapan ning di paling pol ning Trenggalek, paling pol ning kok Tulungagung, Blitar, Kediri, aku tau ditahan ning Hong Kong kok lele. Eh, ditahan ning Hong Kong? Heeh. Pirang dino kene kono? Aku sesasi jane aku njaluk 3 taun jane. Aimu amin. Waro masam. Aku basa konoe pinter lho. Lho, kok iso? Nolik diamben cemok-cemok, nolik diamben cemok-cemok. Apa kuwi? Cina cilik cepet tamben bengok-bengok. Petong wang butuh tili-tili, petong wang butuh tili-tili. Apa kuwi? Tempe gantung ning lawang mlebu metu dititili. Leng-leng cek-cek tu, cek-cek leng-leng yu. Apa kuwi? Maling ancek-ancek watu, watu ning guling maling yang melayu. Kecil aku, limu-liku. Alah-alah, aku gedeng aku. Gak, aku ngerti yang ini gak buat cari ini. Ngapa? Isin dulu aku. Gak nyapa? Ini ini lho, gue kiai, gue mau kaum kosong. Gak apa salah? Limu liku, dan lek limu yura karep mu liku yudeku dewe. Wasai. Nah maksudnya limu liku, ali-aliku ali-alimu. Oh, ala. Lah kue lagu Cino iso mandari. Gak iso. Teng tereng teng tang tong tong teng tereng teng teng. Dengar mas. Tang tereng teng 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 tereng teng teng. Teng, ngono tak ya? Anu dos iki apik lucu sing tukang ibat lho sirahe kok takir plontang. Ora aku yang mikir-mikir to wis arep tak loroi playere nganggo blangkon sira kok takir iya teng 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 yang ngono bener yang ngono teng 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 lagu Cina iki rungokno. WC isi tai wong, WC ne, WC ne, WC ne isi tai wong. Dah aku nak rusuh. Apa bro? Wiyo jenah isi tai wong. Lagu Mandarin ngarap tau neng luar gue. WC ne isi tai wong. Piro sing penciptane sapa? Sapa kuwi? Sapi Teng. Loh. Sapi Teng gawe lagu iki mau. Kowe ora pengalaman kok. Mulane to kowe iki sing cerdas. Weruh iki apa? Weruh iki apa? Iki. Iki pusaka. Pusaka. Apa sing tak goceki pusaka? Pusaka. Weruh iki apa? Pusaka. Lah kok nek matamu ki lho kok iso. Kleru neh ya. Ora pengalaman. Lah tak bedheki Pak Isa, tak bedheki Pak Isa. Madhep rene. Bleh gembleh. Apa to? Kacu iki tak goceki tangan kiwa apa tangan tengen? Tangan tengen. Salah, tangan kiwa. Yo, bleh gembleh. Ya. Kacu iki tak goceki tangan tengen apa tangan kiwa? Tangan kiwa. Salah, tangan tengen. Loh.
apa iso kowe? Lalaki yo iso nek ngono kuwi. Heh. Dayu ta? Apa mleh? Kacu iki tak gocaki tangan tengen apa tangan kiwa? Tangan kiwa mundi. Iki. Berarti tangan tengen. Iya, iki. Ndakne. Aku juga blowok ya. Ayo ndak. Sik. Kowe nek iso demek sirahku. Iki lho, kowe. Anu tekan aku nek. Ndak. Iya, oke, ya. Lek, lek. Ya. Kacu tak gocai tangan kiwa apa tangan tengen? Tangan tengen. Salah, tangan kiwa. Tak. Ya, ya, ya. Si, lek, lek. Ya. Kacu tak gocai tangan kiwa apa tangan tengen? Tanganmu tengen di. Iki. Tangan kiwa. Berarti? Berarti tangan kiwa. Salah. Loh, lek nanti. Tak selempit. Hei. Lho, blas sepelane. Kosek kok. Wis suwe ora tau sepelan ngene aneh. Piye? Aku yo rada lali. Piye piye piye. Eh, saiki nek ngoro ngono kuwi gua kok pamerno aku to, Dodo. Lah nyapa? Lah, iki lho. Ora temok ngono kuwi ra bedhekan bocah cilik-cilik. Heeh. Dipatoi nganggo dhuwit no. Lho, tatoan niku nek dicekel Pak si polisi. Polisi. Lah ya, langkon maksude piye? Iki wengko nek iso nyekel sirahku, heeh, hadiahe 100.000. Loh, selempitna le? Ya selempitna ning. Oke, oke. Iso kayak gini lo ben kita penonton. Nah. Ya dikekane tenan. Nah. Oh angel mlebu. Iso demek sirahmu? Iso demek sirahku 100.000. Oke lho. Seksine wong akeh lho ya. Iya ya, aku juara. Parah barang lho ya. Iya ya, aku juara pencak silat sak Trenggalek Mas. Iya ya. Kendangane tung tak tung ta tung gentak. Copet kita pecah iki. Copet matamu. Lunyu ne lho. Lunyu aku nyopet cari yo ning rai. Ayo ayo. Ayo. Sat sat sat. Ayo. Lah moh kalah aku lek. Moh kalah nek terima ngono. Piye? Kowe pira kuwi? 100.000. Demek apa? Demek sirahku. Demek sikil 50.000, Mas. Ha. Iki lho. Tenan piye? Sikil 50.000, Mas. Ha. Aimu tuku bensin utang duit kowe. Iki lho, 50.000. 50.000. Oke, Nak. Oke. Ayo. Ya. Ayo. 50.000. 100.000. Entuk 50.000 aku. 100.000, Mas. Wis. Kena to duitku 50? 100.000-mu ya kena to. Iki tak mau. Eh iya cah goblok kowe piye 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 piye. Demek sikilku pira? 50.000. Piye demen? Demek sirahmu pira? 100.000. Lah iki pira sirah? Lek. Oh iya. Weh, lah we ngapusi aku we jerenge ngono we. Lah maksudmu piye? Wes karo kanca ora usah koyo ngono. Nek tarawe wong iso tenan, wong sekti tenan koyo aku iki lho. Piye? Lah piye 100? Lah ora balik. Lah balik. Oh, rupamu kaya garong lho dadi bahaya. Kowe kok ora percaya karo aku to, Dok? Ndang. Piye maksudnya piye? Ini lho ben kita. Iso ana engkes-engkes nggo kene barang lho. Ora ngerti wong kene engkes-engkes. Apa to ngene iki jenenge? Bu. Ngono. Ha. Eh, maksudmu iki duit 150. Aku iso njimuk duit kuwi tanpa nyenggol, tanpa buka blangkon. Kecil nah aku. Lha lha apa iso? Njimuk duit tanpa nyenggol blangkon. Heeh. Ayo. Oh. Wereng men bocah iki kok wereng men bocah. Dadi mo, sing ora. Rupane kaya ndul-ndul kok. Nah. Lha apa iso njimuk duit tanpa nyenggol? Ya iso no lele. Njimuk duit tanpa nyenggol. Aku ki juara pencak silat. Sak Trenggalek ora enak wong ngalahke aku. Oke, dites jajal. Aku ilmu dalam duwe ilmu jaba yo duwe. Oke. Oh. Wis ngetokne ajian becae. Apa kuwi? Lho. Duit. Lah ora mungkin. Ora mungkin duit nang jero ae. Lho. Iso iki duit ki wis tak cekel nang tangan. Ora percaya aku. Ora percaya. Delon. Ah.
kok malah goblok anjir. Sik gak iso aku mah dikalahne. Gorene mah dikalahne aku. Iki dhuwit. Yo. Jimuk saka kene. Kowe nang kene. Kowe kudu iso jimuk dhuwit kuwi. Maju selangkah, mundur selangkah. Jimuk dhuwit. Maju selangkah. Langkah. Ayo maju selangkah. Mundur selangkah. Ambil uang. Raisa. Raisa. Maju beleni. Selangkah. Beleni. Maju selangkah. Mundur selangkah. Ambil uang. Raisa. Lah iki yo iso utangane persamene kok sok kecil nek aku, Mas. Oh iya. Dianti ngapus tak kaplok iki. Oke. Maju selangkah. Ha. Mundur selangkah. Ha. Krek iki. Apa eh ngono kuwi apa enak to baris dur baris iki enake yo. Maju selangkah. Mundur selangkah. Kowe iki mung ora mundur, ora maju. Apa? Gobek.